Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan saha kulawarga tansah winantu ing suka basuki. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan sumpah seratanipun Sri Adi Harjono ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomer 19 tanggal 12 Mei 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Pasang rakite taman kota kuwi pancen dirancang dening ahline. Mula yen sinawang katon endah ngresepake. Saya-saya satengahing taman kuno diwenehi kolam bunder mawa patung wadon ngindit klenthing ngesok banyu. Banjur ing saubenge kolam ana air mancur cilik-cilik sing digawe genti genten muncrate. Temahane taman kota kasebut trep lamun dadi sungsungane wong-wong sing butuh golek lelipur utawa ngenggar-enggar ati. Kacarita ana piyayi putri setengah yuswa kang ora bisa nglalekake taman kota kuwi. Haryati, wanita sing ing biyene ketemu terus dadi pacar nganti sumpah prasetya nedya urip bebarengan mangun bale wisma karo sakwenehing priya iya ning taman kuwi. Priya kasebut aran Guritna. Wontene Guritna lan Haryati kuwi kanca sak sekolahan ing SMA favorit kutha kono. Tamat saka SMA taun 1985, Guritna diajak Pak Like sing nyambut gawe ning kantor Depdikbud Tenggarong, Kabupaten Kutai, Kalimantan Timur. Jalaran yen nyambut gawe ning kono gampang entuk pengangkatan minangka PNS. Sedenge Haryati trimo ngenteni neng omah dhisik. Mengko yen ana lowongan arep macung guru SD karo melu kursus kanggo ngganepi syarat. Suprandene nganti 5 taunan Guritna ora tau kabar kinabaran kaya dek anyar-anyare neng Kalimantan. Guritna wis ora tau kirim layang. Semono uga layang-layange Haryati ya ora tau dibales. Mula lamun pikirane bunek, Haryati terus nglelipur diri neng taman kota kono. Mangkono mau mungguh carane Haryati meper rasa kapange marang Guritna. Wiwit jaman semono enggo seprene. Sore kuwi kaya ana kang ngosekake. Haryati leledang neng taman kota. Jujuk bangku sing wiwit biyen dadi kelangenane. Bangku taman klasik saka wesi sak cedhake lampu taman kang modele uga antik. Rikala Haryati lagi enak nglaras swasana taman, ujug-ujug ana priya rikma putih mlaku glendheh-glendheh nyedak. "Nuwun sewu,
Kepareng nderek nempel lenggah nggih Bu, ujare gawe kagete Haryati. "Oh, monggo Pak," panyaute Haryati karo ngingset lungguhe. "Rame nggih Bu," wanci tabe Buya Sekar ing pinggir margi ngajengan ngrika wau. Tiang-tiang sami selfie lan foto-fotoan kalian mitra karohipun. Nembe sepisan menika kula sumerep kandhane priya rikma putih ngajak omong. "Lho, dalemipun pundi kok nembe menika pirsa tabe Buya Sekar, Pak?" "Kula ngriki mawon, Bu. Ning dangu mbudamel wonten Tenggarong Kaltim. Rumiyin ingkang wonten rak Sekar Flamboyan ing pojok-pojok wingking ngrika." Krungu wangsulane priya rikma putih kuwi, saknalika Haryati njumblak saking kagete. Mula bleger piyayi kasebut terus dipandeng kanthi titi permati. Tundhone, "Walah, panjenengan Mas Guritno nggih? Kula Haryati, Mas." Padha sakala Guritno gagihan nyalami Haryati terus dikekep-kekep nganggo tangan loro keket anget. Kekarone nuli padha nyuntak kangen sakwuse 40-an taun pepisahan. Pisah sing tumrap Haryati ninggal tatu kang banget nglarani. Tatu dicidrani, dikianati sumpah prasetyane. "Bener, Dik, aku pancen Guritno biyen kae," terus terangi Guritno. "Saiki aku pulang kampung, wis tuwa, mangsane pensiun. Dene anggonku mrene iki mau rak pengin bernostalgia. Awit neng taman kota iki, biyen aku ketemu lan pacaran karo sliramu." Ketemune ajebul sliramu yo kebener neng kene." Sakbacute Guritno terus njaluk pangapura marang Haryati, dene wus cidra ing janji. Mungguing alesane, anyar-anyare Guritno ning Tenggarong, dheweke rumangsa tertekan. Proses adaptasi karo lingkungan sing kenthel dening tatanan adat apa dene pegawean ing kantor marai kaya wong linglung. Kang tundhone pikiran malih tumlawung. Kesepen lan butuh kanca cedhak kanggo mbabar unek-uneging ati. Saya-saya lamun kelingan Haryati, jejer wanita kang banget ditresnani. Guritno malah sangsaya stres. Wedi lamun ora bisa netepi sumpah prasetyane. Mula saka kuwi, murih ora dibayang-bayangi rasa wasumelang, dheweke sengaja ora ngubungi Haryati. Satemah suwening suwe, Guritno malah kecantol prawan Kalimantan, Erika, kang wekasane banjur dadi bojone enggo saiki lan wis patutan siji, Yuda. "Sliramu wis kagungan putra pira?" Rabi wae ora tau, kok malah takon anak," wangsulane Haryati karo mlengos. Nelongso keronto-ronto atine. "Sliramu ora palakrama, Dik?" pitakone Guritno gumun pungun-pungun. "Tresnaku mung sepisan, Mas. Mung kanggo panjenengan sawiji. Ora bakal tukul ping pindho, ping telu kanggo wong liya," panyaute Haryati mandhes. Dik Haryati," ujare Guritno tumuli nggapiuk Haryati karo mbrebes. Rumangsa
dosa. Sepurane sing gedhe ya, Dik. Aku wis gawe sengsara lahir lan batinmu. Panjenengan ora luput, Mas. Angluwe Haryati karo dleweran luhe, tangis keloro-loro. Panjenengan ora luwih dosa timbang aku, lan aku uga ora luwih suci timbang panjenengan. Ya iki lelakon, Mas, sing adile pancen kudu diterima. Amarga yen ditulak malah bisa dadi salah gawe. Dik, kanggo nebus dosaku, kersaya sliramu dak nikah, ceplose Guritno ing pamrih kanggo ngimur-imur atine Haryati. Paribasan dimen dadi parem tombo jarem lan bobok tombo bonyok. Panjenengan kagungan garwa, Mas. Ora becik yen kok talak mesakake putramu. Mula bab iki aku butuh wektu, Dik. Sliramu sing sabar wae, ucape Guritno. Aku ndak kupiya budidaya ngrimo Erika supaya gelem dak wayuh. Ewadene lamun dheweke ora gelem, sliramu tetep dak nikah. Ning nikah siri. Kanggo iku aku njaluk nomor HP-mu. Kapan-kapan sliramu dak kabari. Sak rampunge sapatemon kuwi, Guritno lan Haryati banjur padha sesowangan. Haryati kaya nemu kembang cepaka sak wakul. Ana sak pletik cahya kang madangi lakune. Ing mangsa-mangsa tuwane, pengarep-arep urip bebrayan karo Guritno kang seprana sprene dianti-anti bakal dumadi. Wektu terus lumaku. Ora rinoso wis ana sesasi Haryati ngenteni kabar saka Guritno. Suprantine WA-ne wae ora nate mencungul. Apa maneh tilpun utawa video call. Sedenge Haryati rikuh lan risi lamun arep ngubungi Guritno. Saru. Sejene kuwi mundhak ngganggu katentremaning rumah tanggane Guritno. Luwih maneh yen nganti diarani pelakor. Ora nduga ora ngira babar pisan dumadakan Haryati nampa WA saka Guritno. Kang wigatine ngajak sapatemon ing taman kota mengko sak lebare maghrib. Tenan, dina Jumuah sore lebar surup kuwi, ing kencar-kencare lampu taman kota, Guritno wis kapang-kapang mapak tekane Haryati, terus diajak lungguhan neng bangku taman kaya adat sabene. Nuwun sewu, panjenengan gerah ya, Mas. Kok sajak pucet, pitakone Haryati. Yen gerah, mau telepon utawa WA wae rak bisa. Ora, Dik. Aku sehat-sehat kok. Saure Guritno kecipuan. Aku pancen pengen ketemu adu arep karo sliramu. Dimen nges rasane tumanem neng ati. Njur, rembug dek biyen kae priye, Mas? Muji syukur, Dik. Erika gelem dak wayuh karo sliramu. Mula sesuk kulawargaku bakal teka neng pidalemanmu nembung dhewe marang sliramu. Mas Guritno, wuwuse Haryati terus nggapyuk Guritno. Nanging awake Guritno rasane acles. Panjenengan gerah, Mas. Salirane krasa anyes banget. Kono
Lek ndang kondur wae. Dielekake mengkono, kepeksa Guritno banjur pamit bali karo ngaras bathuke Haryati. Lan Haryati ganti nyungkemi tangane Guritno. Sapatemon bebasan saksiliring bawang kuwi mula tumabet tumrap Haryati. Lire nggawa warta suka cipta kang ora bisa dilalekake. Sida nikah karo Guritno. Gancanging carita esuk dina candhake Haryati nampa tekane tamu, Erika lan Yuda. Sawise lungguh satata ing ruang tamu, durung nganti rembugan Erika wis keselak nangis nganti drodosan luwe. Ngabarake menawa Guritno wis kapundhut bali ing pangayunane Gusti kang murbeng gesang. Lagi lebar disedekah pitung dinane dek wingi bengi. Sawuse udakara 2 minggunan opnam ing rumah sakit. Sanalika Haryati njegreg, sajroning batin Haryati dioyak-oyak maneka pitakon. Lamun Guritno wis kapundhut 8 dina kepungkur, banjur sapa sing kirim WA wingi kae? Lan sapa kang methuki Haryati ing taman kota dek bakda maghrib wingi? Pepuntone Haryati malih mengkorok wulu githoke lan krasa merinding. Ewa semono Haryati ora kandha ngenani bab kuwi marang Erika. Kok kaya cerita alaming lelembut neng panyebar semangat wae. Karo meneh kok tega-tegane dheweke mbuka aib lamun arwahe Guritno isih kelambrangan. Gek Guritno kuwi siji-sijine priya kang banget ditresnani. Pepuntone Haryati mung kudu netekake atine dimen ora kena mental. Sakbajute Erika banjur crita. Nalika Guritno lara, kandha njaluk rilane Erika supaya gelem diwayuh karo Haryati. Erika ya monat manut wae amrih Guritno enggal waras. Mbok menawa larane kuwi merga oleh kabotan mikir Haryati. Prandene larane malah saya nemen. Nganti jare ngimpi dipethuki tokoh adat suku Dayak Benuak Tenggarong. Kang wekasane malah kaya nyengkakake ajale. Dadi genahe larane Guritno merga depresi abot. Ngenes. Jalaran mrana mrene rumangsa nerak sumpah. Mungguh genahe ora ngrabi Haryati nerak sumpah anggone arep mangun bale wisma karo Haryati. Dene lamun ngrabi Haryati, dheweke uga nerak sumpah kang diucapake ing sakngarepe tokoh adat suku Dayak Benuak Tenggarong. Ora bakal megat lan mayuh Erika. Mulakno Guritno rumangsa tansah dibayang-bayangi tokoh adat suku Dayak Benuak Tenggarong. Menika paket saking Bapak kagem Bu Haryati ingkang sampun dipun siapaken saderengipun gerah. Lan minangka wakilipun Bapak, kula nyuwun gunging pangaksami dene piyambakipun boten saged netepi janjinipun dumateng Bu Haryati. Wuwuse Erika karo ngulungake kothak kerdus cilik kang dibungkus kertas kado. Bu Erika lan Mas Yuda, kula nderek bela sungkawa awit sedanipun Pak Guritno.
Mugi padha ngolampahipun jembaro kuburipun. Tinampi sedaya ngamal ibadahipun sarta kaapuntena sedaya dosa-dosanipun dening Gusti kang Maha Welas lan Asih. Ucape Haryati Groyok. Ora rinoso ana banyu bening nelesi pipi. Pipi kang wis katon kendu. Bareng wis mangkono, Erika nuli mrasajakake yen sakcepete bakal mulih menyang Tenggarong, awit ing kene wis ora ana sing ditut mburi maneh. Rampung kuwi, Erika lan Yuda terus pamitan. Sakpungkure tamune, Haryati banjur mbukak paket saka Guritno. Wah, isine werna-werna. Kang istimewa, kalung emas mawa liontin gambar ati tinaretes inten. Tondo tresno. Ah, bab kuwi saiki wis dadi mangsa kawuri. Seprono seprene urip lajang ya apik-apik wae. Ketang ora duwe anak, saben dina ya momong bocah. Murid-muride ing sekolahan kang saben dinane bisa dadi panglipur lan nggusah rasa kasepen. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan sumpah seratanipun Sri Adi Harjono ingkang kapethik saking cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomor 19 tanggal 12 Mei 2019. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, matur nuwun.